Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh dipun tepangaken nami kula Selvia Melati Sukma. Ing video menika kula badhe ngrembak babagan wayang tradisional lan struktur pakem pakiliran miturut kalian pemahaman kula piyambak. Ingkang kaping pisan inggih menika wonten perangan wayang tradisional. Wayang tradisional inggih menika seni pertunjukan ingkang gabungaken seni swanten, gerak, musik, lan lakon. Tuladhanipun inggih menika wonten wayang kulit saking Jawa Tengah ingkang asring nyariosaken cariyos Mahabharata utawi Ramayana. Salajengipun wonten jenis-jenis wayang. Wonten wayang kulit ingkang kadamel saking kulit sapi utawi kebo ingkang dipun ukir lan dipun sukani warna. Wonten ugi wayang golek ingkang kadamel saking boneka kayu utawi golek 3 dimensi. Wonten wayang wong ingkang dipun perangaken déning manungsa. Salajengipun wonten unsur utama. Inggih menika wonten dalang, menika sutradara sekaligus narator, wonten gamelan menika musik iringan, wonten lakon utawi cerita menika asring dipun pundhut saking criyos Mahabharata lan Ramayana. Salajengipun wonten wayang menika karakter saking wayang kados dene Arjuna, Bima, Sengkuni. Salajengipun wonten struktur pakem pakiliran. Saben pagelaran wayang kedah manut struktur tartamtu ingkang dipun sebut kalian pakem pakiliran. Salah satunggaling perangan ingkang paling dipun enten-enten inggih menika gara-gara. Ing pundi punakawan nyumbang guyonan lan piwulang. Salajengipun wonten struktur umum pakiliran. Ingkang kaping pisan nggih menika tangga parsa, menika pambuka gamelan utawi sulukan, lajeng jejer menika pambuka cerita, tokoh utami muncul, lajeng perang kembang menika pertempuran awal, lajeng gara-gara menika guyonan saking punakawan nggih menika Semar, Garing, Petruk, Bagong. Lajeng wonten perang brubuh menika klimaks lan perang ageng. Lajeng wonten tancep kayon menika pungkasan utawa pamitan. Dudutan saking video menika inggih menika wayang tradisional minangka kabudayan adiluhung amargi nyawijikaken seni, piwulang lan hiburan. Struktur pakeliran ingkang pakem nggambaraken lelampahan gesang manungsa. Lajeng mugi kula lan panjenengan sedaya tansah saged nguri-nguri kabudayan luhur bangsa Jawi. Matur nuwun sampun nyemak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.